Bapak Ibu, para kadang kinasih simbah-simbah lan adik-adik, para rama suster bruder berkah dalem Gusti. Sugeng rawuh wonten ing PDSK channel menika. Kados pundi kabar panjenengan? Mugi-mugi bagas kasarasan kesehatan kawilujengan tansah mengku kula panjenengan sami anggenipun kelampahi gesang ing dinten menika. Lan mugi-mugi lumantar panglimbang basa Jawi waosan Injil kula panjenengan sansaya saged gayuh iman kapitadosan ingkang leres lan mantep. Langkung-langkung anggenipun kula panjenengan sansaya sadar lan niteni anggenipun bangun iman kapitadosan menika nuju dhateng gesang kasuwargan. Gusti Yesus sacara langkung gamblang paring pitedah dumateng para murid lan tiyang kathah kados pundi anggenipun nglampahi gesang ing alam donya menika. Ampun ngantos namung mburu pangan kadonyan ananging keparenga mburu pangan kasuwargan. Awit menapa sing kadonyan kuwi ya mung mandheg tekan entek ing donya, uripe awake dhewe ana ing donya, ning pangan sing kasuwargan menika nuntun awake dhewe ing sakmangkih sakrampungipun ing alam donya menika nuju dhateng swarga. Mila kados pundi kula panjenengan ampun ngantos mung mburu pangan-pangan kadonyan lan menapa kemawon sing kula panjenengan tindakake ing iman kapitadosan ampun ngantos motivasinipun ya mung pangan kadonyan. Mbuh merga ana duwite, mbuh merga ana pangane, mbuh merga ana keuntungan-keuntungan tertentu ing bisnis, usaha lan sapanunggalane. Menika penting, menika sae, ning ampun ngantos mung gara-gara sing kadonyan menika awake dhewe sregep bangun iman. Terus yen ra ana kepentingan sing kadonyan, ora ana keuntungan sing kadonyan, awake dhewe wegah bangun iman. Contone kathah nggih, yen Bapak Ibu umpamane nderek misa ujug, menika motivasinipun misane apa pangane sakrampungipun misa. Yen Bapak Ibu nampi sakramen tobat umpamane ing lingkungan, Bapak Ibu motivasinipun pancen pengin ngaku dosa apa merga pekewuh karo wong liya nek ora ngaku dosa. Nah menika saged dados pemot tumraping kula panjenengan dados refleksi evaluasi anggenipun kula panjenengan bangun iman lan Gusti Yesus paring pitedah estu supados tiyang kathah anggenipun bangun iman boten namung merga pangeram-eram, merga ana pangan. Pramila monggo kita pirengaken sabda dalem Gusti ing dinten menika lan kita wiwiti kanthi sembahyang sawetawis. Konjo ing asma dalem Hyang Rama saha Hyang Putra tuwin Hyang Roh Suci. Amin. Suwawi sami munjuk Gusti Yesus sabda dalem Hyang Rama ingkang sampun manjalma, mugi karsa ngandika dhateng kawula wonten ing asepen ing telenging manah kawula. Kabikao kegiatan lan panglipur ingkang manjing ing sabda dalem kapenuwana kawula mawi roing kawicaksanan dalem. Mugi-mugi srana anggen kawula maos lan mirengaken sabda dalem kawula sansaya nunggil ing sampeyan dalem. Amin. Waosan Injil kapethik saking Injil Yohanes bab 6 ayat 21 ngantos dumugi 29. Sadina sawise pambabaring roti, akeh wong sing isih kari ana ing pasisir. Wong-wong iki mangerti yen dina sadurunge mung ana prau siji sing labuh lan yen Gusti Yesus ora nyarengi para murid nitih prau. Para murid padha budal dhewe
nanging ana prau-prau liya sing nuli teka saka Tiberias lan labuh ing cedhak papane Gusti mbabarake roti sakwise memuji pangeran. Rehne ngerti yen Gusti lan para murid wis ora ana ing kono, wong-wong banjur nunggang prau nuju menyang Kapernaum goleki Gusti Yesus. Bareng ketemu Gusti ana ing sabranganing telaga, banjur padha matur, "Bapak Guru, kala menapa rawuhipun ing ngriki?" Gusti paring wangsulan, "Aku kandha sak benere, anggonmu goleki aku ora marga wis nyipati pangeram-eram, nanging marga wis mangan roti kanthi tutuk. Aja nyambut gawe kanggo ngupaya pangan sing bakal sirna, balik ngupaya pangan sing tetep lestari kanggo urip langgeng sing bakal diparingake putraning manungsa. Awit panjenengane kang tinengeran dening Hyang Rama ya Allah pribadi mawa tandha kekancingan dalem." Wong-wong padha matur, "Pakaryan menapa ingkang kedah sami kula tindakaken konjo ing Allah?" Gusti Yesus paring wangsulan, "Pakaryan kang dikersakake Allah yaiku ngandel ing panjenengane kang diutus dening Allah." Makaten sabda dalem Gusti. Suawi sami munjuk, Gusti kawula munjuk sembah nuwun karana sabda dalem dadosa obor ingkang madangi margining gesang kawula. Katuntuna kawula sageta sabda dalem menika numusi manah ngantos tansah ngrembaka kangge nggayuh gesang ing suwarga. Amin. Bapak Ibu para kadang kinasih simbah-simbah lan adik-adik, waosan Injil nyariosaken sakrampungipun Gusti Yesus mbabar roti asung mukjizat roti gangsal ulam kalih dados kuatah banget sing saged bisa maringi pangan marang tiang jaler kemawon cacah 5.000. Pranyata menika lajeng dados viral, dadosaken tiang kathah sami penasaran, saengga tiang-tiang saking pundi papan sami rawuh ing Tiberias mbok menawi nggih pengin nyatakake berita menika bener apa ora. Mila menika saged dados kaca benggala tumraping kula panjenengan sami kadangkala ing jamane awake dhewe saiki, bab-bab sing ngane-anehi sing endah sacara kadonyan, umpamane ya tempat-tempat wisata anyar sing di video lajeng viral terus kathah sing penasaran pengen nilii, utawi warung makan sing viral mergo mbok menawa carane masak kuwi istimewa utawa papane menika mempesona, lajeng ya agawe penasaran. Menapa iman kapitadosan menika ya adamel kula panjenengan penasaran, pengen nilii, pengen weruh dhewe saben-saben umpamane kula panjenengan nderek Ekaristi saben minggu, apa ya tuwuh ana ing rasane awake dhewe tansah penasaran, tansah pengen weruh dhewe, tansah pengen ngalami dhewe Ekaristi menika. Menapa nggih merga wis biasa saben minggu misa, Ekaristi ya biasa wae, kepara nek khotbahe ora cetha marai ngantuk. Ingkang kaping kalih Gusti Yesus ugi kanthi cetha rikala pinanggih kalian tiang-tiang sing madosi panjenengane paring sabda sing kula kinten ya njelekit yen dirasak-rasakake. Aku kandha sak benere, anggonmu goleki aku ora marga wis nyipati pangeram-eram, nanging marga wis mangan roti kanthi tutuk. Menika lak nggih njelekit banget. Kowe iki melu rene teka rene mung merga ana pangane. Kowe iki mesti telat nek kegiatan lingkungan pas wedange wis metu. Menika lak nek dirasa-rasakake mesti ya njelekit, nanging menapa sing dingendikake Gusti Yesus estu leres. Anggenipun kula panjenengan bangun iman kapitadosan ya aja mung gara-gara pangan,
nek ana pangane teka, nek ra ana pangane ora teka. Mila Gusti paring pemut dumateng tiyang kathah, aja nyambut gawe kanggo ngupaya pangan sing bakal sirna, balik ngupaya pangan sing tetep lestari kanggo urip langgeng sing bakal diparingake putraning manungsa. Pinuji Allah sakmenika sarta ing salami-laminipun. Salam sehat, salam bahagia, salam katentreman. Lan mugi-mugi lumantar panglimbang dinten menika kula panjenengan tansah jinangkung ing berkah dalem Gusti ingkang Maha Kuwasa, Hyang Rama saha Hyang Putra tuwin Hyang Roh Suci. Amin.